senion kula seni lodara karya budaya saking Mojokerto langkung prayogi amaring ngono maring ngono kritik saha pemanggen ingkang menika sampun dados waton pok menawi lepat rombongan kula nyuwun gunging samudra kesenian lodoro seni tradisional kanggo ningkatno pendidikan moral kesenian Jawa Mas ojo nganti ditinggal karya budaya iku sing paling andal kesenian lodrok wilayah Jawa Timur karya budaya mulane ayo diuri-uri kesenian Jawa eling sejarah lan riwayat iki warisane leluhur kita pancen bener kandhane wong tuwa kesenian Jawa kudu dilestarekno perlu disebar luasno kutha nganti desa jok sampah ketindhih barek seni mancana Anjasmara Arimani Kasmira Kula Tasemutan Urung layon meneng kuto Poron Aliku Barang
bae jagat ono riwayat uga ana kalane genting uga ana kalane aman ra iku ngono kojrate salah kalau nyon sepora nanemaki matombu sokon tapi kerep mak banyak kanan bilarin orang odik sade cetretan tore parokon ma eslamet tengka kulina kembange mlati nek sedompol comak mek siji mula kabeh bangsaku ayo padha sing ati-ati sebab jaman sakniki jaman reformasi turi
gandane kembang kuda arum gandane mulane dadi anak aja wani barek wong tuwane turi-turi padenen kembang ana kembang Mas Pit kembange waru nek sedompol cuma mek telu mula kabeh bangsaku ayo padha sing bersatu kanggo nyuksesno Indonesia baru badenen kembang sing penting ayo padha mandangno kesenian Jawa Timur penggaweanmu sembarang tak sengkuyung iku perlune apa? Gak ngono sih, Mak. Sampeyan lho rame karo bapaknu lapo ae. Kene lho, Nak. Rame ya lungguh anak. Ngomongno anakmu ya putuku. Ya ngomongno awakmu, ya ngomongno anakmu. Lungguh, Nak. Ngene lho, Nak. Kon iki lho ora tau metu kok kamar. Awakmu iki lho tambah kuru. Ngono lho sing mbok pikirno ki apa sejane, Nak? Ono ae. Lho, sing iso nyelimur-nyelimur anakmu ya nak ya aja dienggo jerone atimu nemen-nemen lho Jaka berak aja tukaran nak matan terus saya apa sing madani iki go jiman iku jiman sing sapa jimane jiman iku lho Mbak ya apa kan aja ning buka-buka arek lho Kon iku aja tukaran ae, Cuk. Jimene jimun iku lho mosok gak ngerti, Mbak. Jimun apa sih? Jimune jidor iku lho, Mbak. Niku ya ngono. Aja tukaran. Diwadani ya apa, Nak? Ora gak duwe sifat lho, Mbak. Sapa sing ngomong aja ngono, Nak? Kon gak ngerti bapakmu ta? Aku gak dikembuli kanca-kanca, Mbak. Ya tak wani bantang wis tak wanti-wanti tak pengandani lah nek wis kandani ngono ya takone ibu ngono kok Mbak arek gak duwe kanca lho Mbak Bener awakmu wis gedhe nak kok nek mbok gak usah nakal kon iki lho Mat ya apa wis dipenge ngandani arek iki takon bapakne si Joko Berak aja sampe rahasia iki kewiyak karo si Joko Berak kon ngono kok ngomong sih Mas. Ngene lho Wak Yu karo Wak Gus. Arek iki tambah suwe gak tambah cilik, tambah suwe tambah gede. Ya mesti ae tamet iya. Isin karo kanca-kancane nek kapane saiki gak riko kandhane kapan maneh. Sedeng riko gak ono, sedeng riko mati arek iki gak ro bapakne. Nek riko suwe-suwe kesuwen gak riko dudu-dudui, riko kedosan lho karo arek iki. Pikir-pikir bener omong Islam. Ya iya kan sampe yo nang dituturno sapa bapakne arek iki mumpung TKT iki gedhe cekne disungkem
Nduk Sangkra. Ya apa, Bapak ambek mbok gak menang medharno masalah iki, Nak. Sing menang nduduhno, menang medharno kedadian iki kejaba awakmu kanok maneh. Arek iki tambah suwe tambah gedhe. Upama sampe gedhe, aku wis mati, mbokmu wis mati, aku rumangsa kedusan karo anakmu. Ya apike duduhno, Nak. Ya ora ngono. Masih diomongno mergo arek wis tambah gedhe. Kene nggih, Kene nyicip. cukup berak. Takok nangane wong tuamu dhewe ya, Nak ya. Yung Reang jake takon karo Rika yung yo. Sak temene si Pak Reang iku go endi se yung. Reang saben dolen kanca-kanca gak kembuli karo Reang yung. Ya lah anak-anakku cukup berak awakmu, Cuk. Ya wis ana pantesene nek awakmu takon sapa sejatine wong tuamu lanang. Sapa sejatine sing ngukir jiwa lan raga. Reang cilik sampe gede kepingin roh wong tua Reang roh. Si Pak Reang sakjane nek go urip saiki go ndi panggonane. Umpamane mati saiki go ndi kuburane Reang tak sungkem karo si Pak yo. Ya talana. Nek kon takon sapa sejatine wong tuamu, kon tak dudono ya Cung yo. Iya. Tapi penjaluke biyong upamane kon wis ngerteni sapa sejatine wong tuamu lanang, kon aja nek metu-metu teko omah yo. Enggak yo, aku abot karo Riko yo. Reang kepingin roh sak temene Reang si Pak Reang iku sapa yo. Berek. Umpamane biyong ngomong bloko suta karo awakmu kondo. Biyong kuwatir. Mbok menawa awakmu kok nek wis metuki karo wong tuamu lanang gak gelem ngakoni. Yen to awakmu iki anake. Masih si Pak Reang gak gelem ngakoni babane yo pokoke Reang iku iso ngomong nang kanca-kanca nek Reang jek duwe sifat ngono yo. Ya talana bener omongane slamet upamane biyong gak dodono awakmu. Sapa wong tuamu lanang biyong bakal kedusan. Ya talana. Ana awakmu, ana biyong ana wong tuamu lanang. Berek rungono sing temen yo nak yo. Iya yo. Wong tuamu lanang ngono sejatine dudu wong sembarangan. Wong tuamu lanang ngono saiki manggon ana ing Surabaya. Ya iku sing duwe pedang panguwasana ing Katemenggungan Surabaya. Jenenge Jayeng Rana, Cuk. Dadi si Pak Reang iku go Surabaya dadi betenggung ngono ta yo. Dadi Temenggung ana ing Surabaya. Awakmu nek wis ngerteni, awakmu gak usah metu teko jabane omah mesakno karo biyong yo. Cung yo. Iya yo. Terus Reang nek kepingin rono, nek kepingin dakone Reang iki dadi anake si Pak. Terus mari ngono ya apa mosok Riko tak gawa rono yo. Dadi awakmu meksa kepengin medhok karo wong tuamu lanang. Iya yo. Reang cilik sampai gede kepingin ngerteni ya apa tetep piadeke si Pak Reang yo. Ya kok kalau pamit nang Surabaya, nang Surabaya aku ya melok rono. Kon melok. Iya. Cukupne Kok tak terno no rewake aja kuwatir karo aku ya. Riko iku bujuki karo Reang ngono, Mbak. Saka karepku iki aku kabeh be awakmu. Surabaya iku adoh kon gak tau nyoba paranan. Surabaya adoh. Adoh suwe-suwe golak cidhek sih, Mbak. Bener. Surabaya ku akeh londone, wong gedhe-gedhe. Lho Surabaya ku akeh londone. Alah londone gedhe-gedhe golak tuwek. Nek tuwek golak suwe-suwe mate lan. Gak kena dibijuki arek iki. pancene wis ora kena dipengingkan tekate wis Ayo gede. ngono. Entenono nggih. Ya gak apa-apa hati-hati ya. Entenono kon Entenono. digawani Yang selek kangen karo si Pak Reang suwene yo nggih. Aku karo ndeleki kancaku biyen wedhusku diutang. Riko duwe kanca tak cak Iya, sama. nyambut gawe nek ngono kok ana Surabaya. Lho yo melok pisan ae Mbak Reang. berak. Cukup berat. Iki kon Ya met ya. diwenehi Waduh, tondo-tondo pokoknya nek kepen ketemu wedhusku karo disauri. Pak, Iya nak. tak ikhlasno putus sampean golek bapakne ya Pak yo. Iya nak arek tambah suwi tambah gede ya apa maneh. Ya wis gak apa-apa wis. Barek Iya yo. awakmu nek ngeleki wong tuamu. Engko nek wis kepethuk nak ngaku yen kapane awakmu iki anake Dewi Sangkra.
Ya Rara Blengas saka Lidyandanawati ya. Iya, Yung. Kaping pindhone kanggo mantepno bukti iki tampanono nak. Rupa kain sing sakmono nak. Ya iku kanggo mertayakno yen to awakmu iki temen-temen anake kang diramamu Jeng Rono. Lah iki engko ditakoni si Pak Reang iki jenenge apa Reang gak ngerti ya. Bapakmu takon. Dodonane iku jenenge Cindil Puspita ya. Iyalah. Wis cilik jenenge Cindile Wato. Ojo sembarangan, Cuk. Cindile Wato Senak. Tanpa Cindil Puspita iki kaya ya. Oh, ini mergo iki ngono nah. Coba bener. Riko ngomong sing gak ngono. Reang saiki pamit karo Riko yo ya. Sadurunge Reang pamit, Riko jejero Reang jane budal nang Surabaya. Jero, kene. Yo. Reang jane nang Surabaya, dongak-dongakno Reang dan cepet kepetuke si Pak Reang yo. Yalah bener kon anakku, Cuk. Ya dalanane kon pancen duwene tekad sing kaya ngono. Piye ngiteni kaya banyu mili yo nak yo. Awakmu nek wis kepethuk karo bapakmu, aja nganti nglalekno karo yo mulia menene yo. Iya yo. Tak selamat PT Reang, Reang jane budal nang Surabaya njaluk PT. Bagong iku. Oh, ta. Iya gorenge. Tak cukup. Sing hati-hati ya Ren ya. Iya, Mbak. Hati-hati nak. Tangan kok Badho. Kita tak selamat. Nyimpang teko bareng salah, liwat bareng bener ya nak. Ya lah mana? Ya apa arek sak budale Coko Berek. Ayo direwangi sak obahmu sik batin kula nuwun marang panguwasane Gusti. Muga-muga Joko Berek aja sampe kecocok karang landhep sak tengah marga ya nak. Ayo nak. Aja sampi-sampi kelebon. Ayo wis. Ayo ta. Wis kene liwat kene ae terus ae. Terus. Hahe. Gak oleh. Heh? Gak oleh. Sapa sing gak ngolehi? Iki wong Lancang klebu gak kula nuwun. Sama. Gak oleh. Balik. Wis aku ane gegere aku. Aja Mas urusan buri, Mas. Iya. Iki mono. Tomtomo. Oi. Masuk angin ya. Inggih. Wong dikon jaga nek regolan kok tambah guyon. Niku nggih menika Tamtomo Jaswari. Den. Sing dibayar Kanjeng Rama ora guyonmu tapi penggaweanmu. Nggih. Tomo. Oi. Iki ngene. Awakmu ya wis ngerti Rama dawuh karo awakmu karo. Nggih. Dikon jaga paregolan aja sampe ana wong njaba sing mlebone ana ing katemenggungan. Sampun boten wonten ingkang wantun mlebet. Oh. Tomo. Oi. Ya apa duwe wedhus? Duwe wedhus tak gawe nang padangan. Iki sapa iki? Nun, Awakmu ngomong jare gak ana wong njaba sing mlebu. Iki sapa? niki sanes menungso. Iki sapa iki? Nggih niki laraan. Bro. Niki kelojake medali. Ojo wedi Iki banten iki grusu-grusu. Ya jaluk. Mat, anang Kula njaluk dhuwit wedhus niki lho diutang mboten disaur. Iki ngono Tantomo katemenggungan. Tamtomo minangka sing jaga regol kene lha apa ngomong wedhus-wedhus iki. Tomo. Oi. Ayo nang buri dhisik. Men ya. Ayo. Guys. Golek sego pejan nang mburi. Kok nek Kula gak jahe gelem turu yo iki. gak disauri garapan. Adi Sawungsari. Coba dangun bujai. Kang Mas Sawungrono. Iya.
Iki ana arek bocah teko ndi iki? Reang ta. Iya. Reang arek kono Lidani Wonowati reang. Awakmu arek lidah Ndonowati. Iya. Jenengmu sapa? Reang jenenge Joko Brek. Joko Brek. Sopo di Mas? Kang Mas Sawurana. Iya. Arek iki jenenge Joko Brek. Joko Brek. Arek teko lidah Ndonowati. Sing muda dangun. Terus tujuanmu mlebu ning Katemenggungan Surabaya napa? Reang jange ndeleki si Pak Reang kok. Dina iki kutha Surabaya diblabar janur kuning. Aku mlebu kok kono gak ono janure blas kok. Dudu iku goblok. Sing dimaksud dudu iku. Sing tegese diblabar janur kuning iku wong njaba gak atuk mlebu, wong jero gak atuk metu. Lho, kepojok Goblok. Rungokno. kepengko. Iki Purbawasesa. Sing tak trima iki Purbawasesa. Wis ngene lho. Riko mang nakoni aku ndudono jeneng Reang iki Joko Brek. Lah Riko ngono metu-werek kok ngene iki sumbunge sakjane ngono sapa Riko sih? Oh. Ya. Ana bendere nek awakmu durung kenal karo aku. Ga ana siji loro ning kutha Surabaya nek gawe busana mencorong-mencorong ngene iki ya Sawung Sari putrane Temenggung kutha Surabaya. Ngerti ya? Lang mau ngomong mencorong berarti rong corong jenenge Ri. Alah. Goblok. Aku ket ngarep kok wis ngomong di Mas. Iki ngono bocah gendeng. Ora perlu dibudak. Iya. Ngene. Terus awakmu jenengmu Joko Brek. Heeh. Pengen kenal karo aku tak gak? Iya ya gak pantes itu nek wis iku mau rong corong jenenge Gok Ri. Lah Ri Kon pengen kenal karo aku? Kenal no. Ganjele Katemunggungan Surabaya. Sawung rono nek mencret-mencret kaya ngene. ya lah situkne rong corong situkne rong ceret jenenge. Coba Brek, ngarep aku wis ngomong, aku gak baleni maneh. Awakmu tak oleh mlebu nang kutha Surabaya. Ning ngono syarate. Ana syarate. PT-mu karo PT-ku ayo didu. Ndak nek PT Reang iki menang, Nek PT-mu sing menang, awakmu tak oleh mlebu nang kutha Surabaya. nek PT Reang sing kalah, Nek PT-mu sing kalah, duwemu apa? Duwemu apa? gak duwe apa-apa lho Gok Ri. Kang Mas Sawurana. Sarene awakmu gak duwe apa-apa. Awakmu nek jagomu sing kalah tak tugel gulumu minangka gajamune jagoku. Sanggup awakmu? Yalah Gok Ri, bot-bote Reang iki kepengin mlebu nang Rabaya, nek karep riko sing kaya ngono ya wis babano, ayo aku wani wis. Wani. Wani. Dadi, ayo Kang Mas. Yalah Gong, riko kudu menang, cek Reang iki tak kudu sifat Reang yo. Sawetara putramu sing lagi ngayahi kewajiban. Muga-muga putramu Sawung Rono Sawung Sari kang dadi tambak tangguling Kadipaten Kutha Katemunggungan Surabaya bisa nindakake wajib nekti marang Darmanisasi. Sawung Rono uga marang kowe Sawung Sari. Inggih, Kanjeng Rama. Anggen kula njaga regol tapal wates kutha Surabaya menika wonten salah sijine pawongan laris saking desa ingkang badhe mlebet teng kutha Surabaya Kanjeng Rama. Bener Sawung Sari.
leres aturipun Dimas Saungsa. Kok ora kok balikake? Nun sewu Kanjeng Rama. Lare desa menika sampun kula bangsulaken. Nganti kula kalih lare desa menika ndadosaken Pancakara Bandawalapati ning kula sing kawon Kanjeng Rama. Apa kira-kira mlebu ing pendopo katemungan? Malah sak menika Lah nek rame-rame ki apa? Nggih. Gandeng-gandeng Iki kowe lungguh. Awakmu lungguh mo. Menika pawonganipun lho. Apa pawongan iki? Lho, Menika leres Kanjeng Rama. api erek duwe akeh awak njaluk situ apa ora yang gak tau salin, Pak. Ya bener kandhamu nek bocah. Menika lare gemblung lho. Lho, ngimbu sawut disengit engko. Ha iki dolek-dolek. Njuk sawone po. Sawut dengkulmu mlosok ngono. Iki ngerti nek Terus asal usulmu saka ngendi? iki Dandi Wonowati lho. Lidan Donowati goleki sipak kriyang apa wong tuamu melanang mau jenenge sapa? Jadi go Jariyong, go Roboyo kene dadi Betenggung sing jenenge Jamberono. Nek Betenggung ora ana, sing ana Tumenggung. Ono kok Jariyong Tumenggung. Betenggung. Tumenggung. Betenggung. Lho, saung sari, saung ron. Jirani mau ngaku gelem karo aku kok enak. Tumenggung sing ana. Betenggung. Hah? Betenggung. Tumenggung. Betenggung. Ya wis saenake lambemu. Terus pundi menika? Banyak lare gendeng menika Kanjeng Rama. Terus jenenge sapa? Jamberono. Kucluk Jambiro. Jambirono kuwi ora ana. Jariyong ngono kok. Sing ana Jayeng Rono. Ya iku. Lah. Ngerti? Jenenge Jayeng Rono. Ngerti wong kecil. Jayeng Rono pawongan sing nyekel bawat pengayoman utawa kendalining katemungan Surabaya. Aku pawongan. Nduk, nek ngono lho alam mau gak ngono. Gosek. Kowe ku lungguh dhisik. Ora gampang awakmu ngaku aku wong tuamu. Aku kok ora gampang aku karo awakmu ki anak. Sebab mau aturan sing ana. Nek pancen awakmu turun saka lidah Donowati, turuning Biyung Sangkrah ya lara bengah. Heeh. Sopo? Pak Demu sing ana lidah Donowati. Pakde saiki wis dongkol biyen dadi Demak. Jenenge Jenenge Wangsadrana. Wangsadrana. Heeh. Terus kowe teko lidah Donowati. Temeka katembungan Surabaya disangoni apa karo wong tua? Ya lawak, reang gak disangoni apa-apa, mek disangoni gombal sak suwek iki lho, Wak. Iki cindhe pus. Lho ya, telu tanggane kok. Nek riko ngelu tuh kono wing sagri. Tau panjenengan gerak apa? Ora. Kamane ngantos nyami kabra penggalep nang kadang bukti nampi tinjau hospital menika lho lajeng napa kemawon nyantane ramane Ibune, ngantos ayo njaluk lega-legawaning penggalihmu. wonten apa Ayo sepurane wae sing gedhe. sampun wonten wijapan Nyatane iki putraku tenan. lho kaputra dalem kados pundi to Lah di Rama. Walah momo. Ngene mo ayo mulai rono nang lidah di Wonowati. Nyang apa? Iyung ganok rewangi mo sakno. Saiki wayu. Mosok. Bendina nek turu kathuken jaremu. Terus Ayo mulai rono. oh. Ora kena. Ibune. kaputra nyantiansa saking pundi Ya, olehku selingkuh. Iki sapa sing mbok? wonten kalau bloko dateng kula wit riyen to ramane nyami kok gadah simpenan dateng Ya, ya. Ora dadi ngopo, kabeh barang wis kadung. Pecut diseblakno kebadut di kamar. Mo, iki sapa mo? Sapa? Iki ibumu. Ngomong ngene-ngene. Sangrana Sangsari, iki dulur. Yo, rang kandhani kok ndelok isi parang. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Kula rumaos kamratan bilih Joko Berak menika putrane Kanjeng Rama. Terus Awit menapa Kanjeng Rama? Joko Berak menika lare saking desa kesa-kesa. Napa pantes wonten ing ngene Tumenggung kutha Surabaya meniki? terus karepmu
pantes ae kok no. Kok dadekne apa? Nuwun sewu Kanjeng Rama. Awakmu kadang ngomong. Iya, ngomong. Kon umpama tak anggap dadi dulurku ngono awakmu seneng. Ya seneng kok ri, wong rayang iki nduk omah kanok dulure kok kene ketemu dulur, ya seneng. Oh, dik. Ngatos sik. Ampun gak enak. Ambune lebus. Rek, rungono. Heeh. Aku gelem ngakoni awakmu dulurku. Ning ono syarate. Syarat apa meneh? Awakmu tak dadakno pekatik. Cocok, Kang. Cocok, Nek. Cocok, Kang. Kok pekatik ku karo aku. Pekatik ku sing rambut jaran. Ngerti ya? Oh iya, gelem. Apane? Rungono. Awakmu kudu iso ngerekno jaran sing kabahe 144. 144 jaran. Heeh, terus Katik ana jaran siji sing kurang mangan. Tak tugel kupingmu sesih. Minangka gawe jamune jaran sing kurang mangan iku mang. Awakmu sanggup kira-kira? iyalah, Guri. Buat-buate rayang iki kepingin diakoni dulure Guri. Rayang kok tak ngewarit sing akeh kanggo mangkani jaran sing 144 mau. Ya. Engko suket akeh jaran 144 mangan. Nek ana luwene engko entekno lho. Lho, rumangsamu aku iki jaran. Iki ranting ning gedhokan jaran. Ayo, Rono. Lho, paham sing ngono. Lho, rayang. Ayo. Oh, monggo Kang Mas Sastradiningrat. Lho. Kok kanthi bergadaning serdadu Walanda menapa wonten kawigatosan Kang Mas Sastradiningrat? Dimas Jangrono kaget. Aku tekan katembungan diirit karo bangsa Walanda. Nggih. Mula Dimas Jangrono kudu ngerti. Aku tekan kene diutus karo Njeng Sultan Mangkurat Admiral. Awit apa? Kang Dimas Jangrono ora gelem nyambut gawe bebarengan karo bangsa Walanda. Kenyataane ora liya bab perkara apa? Beteng. Oh ngaten. Beteng ora bisa mari. Lah bupati liyane sarene atine dadi siji barek bangsa Walanda. Iki beteng bangunane padha mari kabeh. Mangkane Dimas, aku tekan kene ora liya mung sapru njabut beslit katembungan Surabaya. Ibune pundhut beslit aturake Kang Mas Sastradiningrat. Sakliyane kuwi, Jangrono. Iki aku menehi kabar marang kowe. Iya. Londo bakal nganakno sayembara panyodoran cindhik sing sak tengah kitiran Menara Galak. Ngaten. Sing bisa yaiku minangka ngganteni palungguhamu. Mula sing tak jaluk, sarene aku ngerti. Nek pancen kowe duwe jago, lebokno. Mbok menawa bisa ngganteni palungguhamu. Ngaten nggih. Repat cekap Kang Mas Sastradiningrat. Sineksan sedaya terjadung Walanda beslit kula aturaken. Aku gak perlu kesuwen, aku nyuwun pamit. Nggih. Terus pundi to? Napa punika nyagahi mobil beslet nika sampun dipunasta nika bangsa Walanda. Aku ora seneng dialembono dilem karo Londo. Inggih. Dasare mung gawe beteng. Kados ngaten inggih. Ning Surabaya aku tetep ngayomi marang kawula. Ing Surabaya sing sak mangsa-mangsa nyengkuyung marang jejeke ngadil. Nika jumbo pamikiran kula ramane. Ngantos napa kemawon kedahipun dhateng kawula. Iki ana Londo keri. Kados pundi ta ramane menika lho. Iki Londo. Hei, Kados pundi? kancane wis bali kabeh kok isih ngantuk turu. Aku sih seneng dapuk kok. Lho. Sapa sing dapukno? Arek-arek sak oleh-olehe kebuacut. Balamu Londo saka Kartosuro wis balik kabeh. Sudah kemana?
Ayo bali. Ah, gak mungkin wong durung bayaran kok. Sebagian wis. Lah kowe ning kene lha apa? Saya bukan londo tapi aku jongo selondo. Jongo selondo. Iya. Kerasan ning Surabaya. Iya. Kerasan. Yes. Pani ninggal kono temenan. Iya karek nari kene. Bacot temen kok. Saiki sing nang Surabaya kok bali nang Suro. Saya mau ikut ke alun-alun. Lah nek kaya ngono. Apa? Sangu. Sangu apa ngukur kok sangu? Ono tameng kok budiken. Balik. Saya minta pamit. Ya. Mau ke Kartosuro. Sampekno karo ndaramu ya. Kayak apa? Sakane tumpak cucukan aku. Modelmu. Saya mau ke Ketuban. Ketuban. Lapor Ketuban. Iki nek beredar nontok. Saya mau ke bojomu kok ayu temen sih. Apa ayu lah apa? Ibu Temenggung. Kados pundi? Ora sambut basani. Gak usah aku ki londo jangkrik. Ora ngerti pun basani lah kula tidak tepang saestu lho Raman. Londo potongane kaya suwek ngene. Yes, kamu tetap kerasan di sini aja. Loh, iya lho. Aku sing berkuat ngene katemenggungan kene kok. Di sini itu ada jagae papak. Sopo? Awakmu Muji Jaswari. Saya balik. Yes, saya mau pamit. Gak pamit bojoku. Ibu Temenggung. Oh tak kewal. Kados pundi? Assalamualaikum. Bu, Kados pundi Raman? timbalono putramu sawung rono Oh sampeyan. inggih kados ngoten. Sawung rono dawa sawung sarinjen. Timbal Raman niki lho. Wonten napa Kanjeng Rama? Sawung rono sang sarip. Lur, Rama wis dicepot palungguhane dadi Temenggung. Mergo Rama abot kawula cilik. Timbangane Rama ngorbanake kawula. Lu wong Rama sing dadi korbane Londo. Ora Dimastani Rama sakmenika sampun dongkol. aku dongkol. Mergo aku mau dijak nyambut gawe bareng karo Londo sing isine mung ancik-ancik marang kesengsaraan ing liya. Kula saka iku wis karon. Inggih Kanjeng Rama. Tak kanthi ning Kartosuro ning kono ana sayembara. Oh ngaten. Budal dina saiki. Ngoten. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Kula yen tak pangesti. Bu. Katemenggungan sawetara ndak pasrahke sliramu, aku tak ngalamati putramu kang tumuju ing Kartosuro. Kados ngoten amung derek kersa panjenengan kemawon Raman. Tibake katemunggan gak ana wong belas iku aku krungu kabeh-kabeh nang alun-alun timbangane reyang gok kene ijen. Reyang tak budal nang alun ndelok pisan po. Non grenonda para ajunan sadeja. Eki peneka sekesebut cakrane ngrat adipati sampang metur. Masakda prakda Gusti Allah Pangeran. Engkau nerima undangan di Kartosuro. Setiap pedagi saimbara penyodoran. Ben boleh ale jengrono repa ambu. Teti Temenggung. Made iya pate belenter ya. Mak ngangkui karpatipi.
Baktun dadi temenggung beragi musyawarah mencepat. Mun maambu beragi musyawarah. Pas moro pecat. Bo pate oku blede. Ya tak apa. Engkau jadi adipati Sampang Madura. Oleh undangan bedai penyodoran. Ongke ke tanah Jawa. Jalan jauh. Ya, dai. Ajo nandi. Sosro Diningrat. Sekarang bisa dimulai itu pendaftar untuk sodoran ini. Mari. Kamas Cakraningrat. Iya. Ojo sampai lali. Bener, Mas. Loh, keamanan, bagian keamanan. Oh, siap betul gaul. Siap. Pramugari penyodoran ini kan aku. Iki. Saung rono saung sari. Baik. Kodo yang pancen arep melu mlebon saja boro. Ayo kon daftar. Ayo, Mas. Iki kena diwiwiti masalah ya. Tanda tangan. Ayo, ana saung rono. Sopo dhisik? Saung rono? Saung sari? Saung sari? Ya. Inggih Jeng Paman. Kanggo waktu awakmu nyodor kaping 3, ya. Kowe kudu bisa ya, bener. Kanjeng Rama, Sawung Sari nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Rama. Mugi kula saged nyodor gendera tunggal yuda menika Kanjeng Rama. Tak pangestoni muga-muga puji mantrane wong tuwa nambahi teguh kajuanan. Kekuatanmu nggon arep nyodor bakal kasembahkan. Jeng Paman Sosro Ningrat. Iya, Sawung. Nyuwun tambahi palilah Paman. Tak dongake muga-muga kowe bisa nyodor minangka ngganteni palungguhane Kanjeng Rama ya. Nyodor. Jeng Cakraningrat. Iya, Jang. Kula nyuwun tambahi pangestu Jeng Wong. Iki sing jenenge sapa iki? Kula Sawung Sari. Sawung Sari. Inggih Jeng Wong. Wis trengkina sore latihan. Sampun Jeng Wong. Iya deh. Kanjeng wong mek dongakno. Iki eling-eling teko Sampang Madura nih. Nek menawa iki ana sawape pusaka macan kembang. Ini bandar geneng le mana deh. Ya, trengkina sih. Sodor.
Mas, ikut di Mas. Aduh, mih. Hati-hati dong. Garis hitung, Jong. Hitung. 2, 3. Ya. Ada mereka yang apa? Ya. Saung sakit. Kanjeng Rama ingkang putra nyuwun tambahi pangestu badhe nyodor gendera tunggul yuda. Sawung rono. Yen wis kadang nom ora iso ngkup sayembara. Tak jaluk kowe kanthi pratitis nggonmu ndelok papane gendera tunggul yuda sing manggon sak ndure kitiran Manala Galak kanthi wening lan beninging atimu. Aja nganti sisip ya, Nger. Kowe sing bakal marisi Surabaya. Matur suwun. Kanjeng Wasasa Adriana. Her sawung. Kula nyuwun tambahi pangestu padha badhe nyodor gendera tunggul. Sodoran sing ati-ati. Sebab adimu wis ora bisa, ya. Pangestune langsung. Kanjeng Wacakraning Ratu. Iya, Jong. Ingkang putra nyuwun tambahi pangestu supados kula saged nyodor gendera tunggul yuda. Jenenge wae kena sapa? Kula Sawung Rono. Sawung Sari, Sawung Rono. Iya, napa tandeken kakan bonaria. Poji ati pun macan kumbang tak mati. Ya, manten ore sapa jinablem pengen macan kote. Ya. Ole Jong. Pangestu Sodor Jong ya. Hati deh. Ojo kesuso, nona-nonai. Nah. Sentuh 2, 3. Ya. Sotor song sing tepu patong. Masya Allah. Aduh. Ya, ada. Ya. Iki rupa-rupane putra bupati wis ora ana. Iki saiki dilerekno, sesuke dibaleni maneh. Jangan Bapak Sosro. Hari ini harus selesai sodoran ini. Dengan cara apapun saya tidak tahu, satu hari sodoran ini harus selesai. Harus ada yang menjadi temenggung di kota Surabaya. Ategese yen kaya ngono ora pandang bulu paribasane sapa ae oleh melu mleboni sayembara iki. Betul. Silakan Bapak. Ayo wong delok-delok kok menawa ana sing kepengin melu. Oleh melok nyetor. Nyuwun sewu Kang Mas Dadi Ningrat. Senajan to keamanan menika wonten astanipun Kang Mas Cakraningrat. Heeh, bener. Nanging kula nyuwun kalodhangan penggalih. Iya. Ampun ngantos ngawontenaken Raja Bedhi. Lah njur iki mau kok sampe wani alang-alangi ana hubungan apa? Menawa menika didamel pati, mesti nggih bakal mati. Awit menika namung kawula alit. Iya, terus? Nggih senajan to kawula menika anak kula. Anak kula. Lho, kowe duwe anak maneh? Anak kula. Lho, putramu lak Sawung Rono Sawung Sari? Nggih. Lah iki duwe anak maneh? Niki Pangapura kula Gusti kula mau ngomongan serengane kula. Ayo. Nek Jeng Rono. Rene saper ya? Anak kula. Iki anake awake kon. Loh, lah iki. Lha iki sing endi? Niki sing patutan kalih garwa King Desa. King Desa. Masya Allah temenggung keludusan ae.
Mosok nakon ngono gak iso mareni. Lho badhe kula takeni. Wah, Joko berat. iki. Ayo kene nek, tangine. Oh, ayo tani. Jrute kon. Awakmu Masalah ya. Kene. Nyusul Rama ning Kartosura. Ing kamangka kowe ora takjak. Lah kok nyusul go omah ki jenan iku mo. Ya ndelok rene barang kok njaba reang gak wani mlebu. Dadak ana wong ngomong kabeh-kabeh mlebu reang. Awakmu ate ngleboni sayembara. Sakjane ya enggak nek dene kene diolehi ya mlebu ae mo. Wani mo. Iso? Ya mbuh monggo iso mbek gak ya aku wani ngono. Kang Mas Sastra. Eneng apa? Ikatesun badhe nderek sayembara. Nek putra bupati, putra Temenggung iki kaping 3. Tapi kowe mung sepisan oleh nyodor. Tapi yen ora bisa tugel gulumu minangka gawe tumbali alun-alun Kartosura. Wani. Ya lawak nek tak pikir-pikir yang urip go donya iki mek jahe jangkepan tok. Nek kanggo reyang umpamane reyang mati saiki ya kesusu apa, mati besok ya kenteni apa. Nek kanggone reyang swarga gak arep neraka gak doyan tak lebonane wae. Berarti wani kowe. Iya wani. Ayo daftar kono. Ayo daftar nih. Daftar. Ngene. Mek situ nih, kon manahe nih, gak ping 3 kaya iko. Minggir wae. Keliru. Nanti. Lah iki le aja iki nek iki warudol wadahe berkati. Ya, iko le. Oh, tak pelak pun tak onde-onde. Jangan ngocak. Cak. Wilahing jagat sekare bah wana langit. Sekabeh jempri prayangan ilu-ilu Banaspati Gendura Cacak sing manggon sak kiwa tengene rangkene. Sira kabeh padha nyangku marang reyang. Iki dina reyang leboni giri patembayane bangsa Landaya bangsa kulit putih. Nyodor gendera tunggul sedaya sing gumantung sak nduwuriran kitiran Manara Galak ben bisa kasembadan. Lho bok. Ayong Dewi Sangkara. Pak Dendongkol Demang Wasadana Yai Ropati lan Bayacara. Idenono anak rika ya putu rika ngentasi karyane bangsa Landa ben bisa kasembadan yo. Yen reng bisa mlebur gendera tunggul itu sing gumantung sak dhuwure kitiran Manara Galak. Reng bakal jemereng Temenggung Kanoman Tlatah Wetan Bangkutha Surabaya yung reng iso nguripno urip mriki. Ngenakno urip mriki. Tapi sebalike yung yen reng gak iso mlebur gendera tunggul yuda, reng bakal dikethok gulure yang minangka kanggo tumbali alun-alun Kartosura kene. Lho. Bagong pitik reyang. Rikaya uga dongakno marang reyang, Gong. Yen reyang bisa kasembatan, rika bakal tak tukono kurungan kencana yo. Ayong Dewi Sangkra. Pendonga rika sing tak jaluk iden ana kaya banyu mili yo. Lho. Gendera tunggul uga sing gumantung sak dereke Galak. Sawang-sawang tambah suwe tambah done. Tambah suwe tambah gak ketok babar pisan. Iya nek. Areng sendakep suku Astos tunggal. Netepi ada borjo babangan ana songo. Ngerapalaji penitisan. Gendera tunggul itu tak jumpare nganti adi penitisan kena logor gak uga kena logor.
Begini, Bapak Temenggung Jengrono ya, bersama Bapak itu Cakraningrat. Iya. Bapak Sosratiningrat, ternyata ini orang Bapak Joko Berak yang bisa menjatuhkan bendera ini. Bapak Joko Berak ambil beserit tanggal 1, saya kasih beserit untuk menjadi Temenggung Kanoman di kota Surabaya. Tanggal 1 datang sini. Ganti ing Panti Busana. Ayo nggih. Ya nek rezekine awake kepenok nih. Ayo nih. Nang ketemu ngale. Ya mau nih. Dimas, nek ana kedadian sing kaya ngene iki jelas kon karo aku kewilangan. Iki enake apa, Dimas? Kang Mas Sawrono. Iya. Nek wis kedadian kaya ngene iki aku mau balik nang kutha Surabaya. Terus balik nanti wong kowe karo keluar kidul. Aku rumangsa wirang. Ayo minggat. Ayo minggat. Ngono. Kanjeng Wo. Saulur Sausari. Kula Kanjeng. Pungkasane kowe nggawe wirang. Kang mongko ga ono maneh sing tak domo-domo, sing tak gadang-gadang minangka ngganteni palungguhane Kanjeng Ramamu. Kejaba kowe salah siji. Lah kok malas karone ora pecus, ora bisa. Percuma anggonmu gadi peperangan le. Heh? Kowe ngerti? Saiki Joko Berak sing bakal jumeneng Temenggung Kanoman ing tlatah Brangwetan kutha Surabaya. Jeng pamanmu ora setuju sakjane. Ya, ora setuju. Lajeng kersanipun Kanjeng. Lah iki jeng pamanmu ngrekodaya amri aja sampe Joko Berak ya sawung galing kulmak sastra negara sing jumeneng Temenggung Kanoman ing tlatah Brangwetan Surabaya. Aku ngrekodaya. Besle tak pengen ngekno dhisik karo bangsa Walanda. Londo tak kongon gawe sayembara. Sawung galing tak kongon babat alas nabas. Lah, alas nabas. Iki nek garane samar-samar gaib-gaib jalma mara jalma mati. Kula kepireng nggih ngaten, Kang. Iki jelas sawung galingake matine timbang uripe. Lah nek pancen tepangane mati, iki jelas gawe sayembara maneh. Mangkane lho, kowe ora usah balik nang Surabaya, ya. Lajeng kersanipun paman. Ayo jujuk kae nang omahku ning Semarang. Ya, ayo melu aku. Monggo. Nganti sengenge manggon ning tengah isine ngombe curaku diombeni terus kaya wiwit pisanan aku wis njaluk gending pindho wis njaluk gending kari kang pungkasan Njaluk gending opo? Gandeng suasanane wis panas aku njaluk gending pamungkas pinangka kanggo pengiling-ilinge kabeh para kawula ing kartos tak ombe Jenderal. Yo keake nek ngombe iku didik ae. Bapak Temenggung boleh minum asalkan yen itu orang jangan mabuk Bapak. Ora ana critane nek arek teko Surabaya. Terima kasih. Ngeblak ning sak tengahing palagan. Mung perkara ngombe. Galem tem. Mergo wiwit suku teko saka Temenggung Surabaya. Aku diombeni karo londo. Iya. Pancen kabeh iki ora meneh penghormatan. Oh, bensin saka negara Nederland. Iya. Jamrono. Arek Surabaya. Mboten enten critane. Ambruk ning terop perkara ngombe. Aku percaya. Iki sarene Londo ya rumangsa bunga nek putramu sing jumeneng Temenggung Kanoman ing tlatah Brangwetan Surabaya. Ayo diombe. Kalem. Saiki aku melu takon Jamrono. Kula mboten mendem. Pancen swasananing saya regeng. Saya gayeng
sampun krungu mling gending kang rinakit dening para Prajawa wonten ing pendopo Kartosura Diningrat. Mau sing dijaluk gending pamungkas. Aku kepengin ngerti, kepengin weruh majase gending pamungkas. Apa, Dimas? Kula mboten mendem. Aku ora mendem, Jenderal. Kula wangsul. Gending pamungkas sakmuning kumandanging gending lambang lan eling-eling pamungkas tegesi sakmuning sak bejo-bejaning wong sing lali isih bejo wong sing eling lan pamungkasing kandha kula nek tanah Jawa isih ana londo-londo sing blangkonan wong Jawa sing atok karo londo mung kepengin blendhokake wetenge dhewe antik-antik marang kesengsaraning liya. Mendem ketara gadrah omong. Kuwi kudu disernakake. Ora ana pawongan siji loro kang ana ing pendopo Kartosura. Kejaba Sastrawati Ningrat. Nek, itu mati. Lho, nek. Langkah iki. Lah. Sastrawati Ningrat. Kudu mati. Kudu mati. Kamar Cakra. Tenang. Tenang Bapak Sosro. Ayo nonton. Bawa masuk. Tenang. Bapak Sosro. Ini kan semua rekayasa dari Bapak Sosro Adiningrat. Dengan kejadian ini Bapak Sosro jangan terkejut lagi. Ini nanti urusan dari orang-orang Belanda. Iya, aku ngerti, Nduk. Betul. Aku sampai tumindak sing kaya ngene ora liya mbelani karo bangsa Walanda. Bekerja sama dengan orang-orang Belanda, saya acungi jempol Bapak Sosro Adiningrat. Cuma ingat, tinggal tanggal 1 ini. Bapak Joko Berek juga Bapak Saung Galing datang ke Tangsi untuk ambil berselit. Katanya dulu Bapak Saung Galing disuruh untuk ke hutan itu. Saya menunggu keputusan dari Bapak Sosro Adiningrat. Ngene lho, Nduk. Awakmu lho wis kandha dhewe karo Saung Galing Kulmak Sastranegara. Betul. Beslit bakal mbok pasrahno tanggal 1. Yes. Tapi nek pancen iso mbabat alas nambas tak ngono sih. Betul. Tapi kenyataannya sampai saiki kabare Saung Galing gak ono. Iki jelas akeh matine timbang uripe. Lapor. Ono apa? Tuan Jenderal. Bapak Saung Galing bisa itu Kemari lagi ke Tangsi. alas tambas telingan. Sudah menjadi alun-alun dan banyak soldat-soldat yang dibunuh oleh Bapak Saung Galing. Ini kejadian dari Bapak Saung Galing, Bapak Sosro Adiningrat. Dengan cara apa lagi Bapak Sosro Adiningrat bisa membunuh itu Bapak Saung Galing? Ojo bingung-bingung. Selagi jeruk Sosro Adiningrat. Tapi ini soldat-soldat banyak yang dibunuh. Saiki sedianono inuman. Sebab wong Surabaya senengane ngombe. Biasa. Lah. Good. Kapiten ambilkan itu minuman dari Nederland dan dibawa ke sini. Bagus Bapak Sosro Adiningrat. Iya, gak usah kuwatir. Ide itu yang cocok untuk kerjasama dengan orang-orang Belanda. Kalau anjing Jawa semacam ini. Ada apaan itu Bapak Cakra Ningrat? Anek sing rono rene rememon sampai mati. An bicara apa itu Bapak Cakra? Itu lho meninggal domino itu lho. Gak ngerti. Ini orang susah ini. Apa? Anek sing rono rek. Ya apa nek sampai mati niku kula niki bingung. Sakjane nek umpama aku mesti bahaya. Aku Saung Galing Kulmak Sastranegara ora usah kuwatir. Sebab penjaluke londo wis bisa mbok turuti.
Awas nambah sih padang kadya alun-alun. Lah, Beslet ora usah kuwatir. Beslet nek tangane jeng pamanmu Sosro Adiningrat. Wis nek tanganku. Sadurunge tak wenehno marang awakmu Sawunggaling, aku mene penghormatan marang kowe. Sebab kowe tak kira rumangsa ngelak. Apa maneh kowe arek Surabaya senengamu ngombe ayo to? Karepe wong ngenak-ngenakno Sawunggaling sing lho ya iya entole iya. Wis lumrah wong Brang Wetan Surabaya ngombe wis biasa. Lah. Pamanmu wis ngerti kesenengane wong Surabaya. Ngombe le. Tak ombene niku. Lah kok sakura. Sawunggaling kul Mas Negara. Inggih, Jeng. Kowe ro ah kelakuane wong Madura. Ora duwe duga. Lah nek menungso sing kaya ngono, gak mbok rampungi, malah kurang ajar. Pangestuné Jawa cakilane tak brodol tumbas iki. Bapak Sosro Adiningrat? Dan apa maunya Bapak Sawunggaling bersama Bapak Cakraningrat tadi? Ayo didu antarane Cakraningrat karo Sawunggaling. Ya semoga-moga ae iso mati sampya. Penghalange londo wis ora ono maneh. Ngono lho, ora usah kuwatir. Nek ijor Sosro Adiningrat. Bapak Sosro Adiningrat jangan pulang ke Kartosuro dulu. Iya. Ya. Dan kamu orang nanti istirahat di sini menunggu kabar dari Bapak Sawunggaling. Mangkane ayo nyambut gawe bareng ae ndo aja sampe pisah lho ndo. Bagus. Ayo istirahat. Prakna Gusti Allah Pangeran. Belentem ada iya kelakon. Mentangan aku kompore pas patene noman remah. Aduh, congontong moncong tak ngenom. Aduh, palangongku. Aduh, kudu mas. Iya, cong. Aduh. Sabar, Jong. Sabar. Kan rimano nek Sawunggaling trimo besen Surabaya. Enggak. Sabar le. Aja kesoso beras. Abu. Iki nak dirasno iki berkat iki brodol iki. Lah le, aja keburu nafsu yo nafsu. Nafsu yo nafsu tapi sing dalan le. Sik dekeno le. Aduh, masyaallah. Gusti Allah Pangeran. Blender pada kena. Jem wocak rene gak nrimano. Sawunggaling dadi temenggung kono kan. Lho, aja salah tompo awake riko ya le. Iku mau ngombe ngertenono. Iki ramamu jeng rono saiki wis temekan ing padi. Ya ombenan niku mayo perkara teko londo. Melane awakmu nak balik disuguhi minum kate nginom iku racun niku le. Dadi iku mang racun. Racun le. Kurang ajar Sosro Badirat. Aduh. Nek karepen Jenggo Cakraningrat, aku matur suwun Jenggo. Nek karepmu ya apa le, Jajan? Burung legok, burung lilo nek londo jek mancik ana tanah Jawa kene tak lunasane dina iki. Bagus. Aja lari. Sing dadi tumbak cucukan niku Sosro Adiningrat ya. Sindurjo londo tekno kabeh le. Londo. Wah, ngono. Ayo iki Sawunggaling Pak Sosro. Bagus nyonyor ban. Petang kompoi anak putuku diombeni kabeh mati. Sawunggaling ngamuk mule Madura.
sedang menunggu itu kabar dari Bapak Sosro Tiningrat. Bagaimana keputusan itu Bapak Saunggaling untuk mengambil berselit di tangsi ini? Ternyata Bapak Sosro pulang ke Surakarta tidak kembali. Iya. Kamu orang harus tahu, kalau ada Bapak Saunggaling, sewaktu-waktu kamu harus panggil itu Bapak Sosro biar berselit dikasihkan. Baik, terima kasih. Siap. Oh, itu Bapak. Londo, nek ngono apik kelakamu becik temendak. Awakmu ngombene aku isine racun. Umpamane jenggo cara gak ngono aku jelas mati. Nek ngono dinane iki beselet umpamane gak konten ana tangane Saunggaling kul Mak Sosregara. Berselit saya kasihkan Bapak Saunggaling. Bagus. Berselit saya kasihkan hari ini Bapak Saunggaling. Terima berselit dari orang-orang Belanda. Terima. Aduh dong. Nek wis Saunggaling mati lah enak. Apa? Anak enom iki panjenengan terengginas percaya aku nek nafsune iku gedhe. Panjenengan percaya nek anak muda kaya awake kon. Londo tompes kelor mbok tumbak iya. Tumbak belereng lanang iki. Mandile iki le. Gak apa-apa ya ngono dadi arek enom. Iki ketok londo padha mati. Jenderal wis padha mati. Apa maneh Temenggung iku Sosro Tiningrat mulai nang Semarang. Iki ya apa iki? Nek karepe njengwo cakrene wis londo bersih tansi kene iki. Karepe apa yang munggah nang kono pisan tak entekne pisan. Le, amane kutha Surabaya iki teko gara-garane Saunggaling.